Aku ki sing geger ki kameramen, streaming karo sebagian dolop-dolop. Mek guyu madange rong piring. Oh jaril wae apa piye? Apa? Ora ngerti aku. Aku ki sing geger ki kameramen, streaming karo sebagian dolop-dolop. Mek guyu madange rong piring. Oh jaril wae apa piye? Ya ngono kuwi lho maksud. Nanina, nanina, nanana. Nanina, nanina. Ketuk asale saka. Oh jaril wae apa piye? Wah, ora diantil ora minggat-minggat. Iki wektune selak entek khusus tak luwi 2 menit. 2 menit iki. Yo. 2 menit suwe lho. Wah iya. Biasane meng lo. Apa to, Pak? Hah? Napa? Ora ngerti aku. Aku ki sing geger ki kameramen, streaming karo sebagian dolop-dolop. Mek guyu madange rong piring. Ah, kok ora joget, Kong? Aku rada gelo nggon pas irama alus mau. Mergane Pritenan nang tasih. aku rada gelo nggon pas irama alus mau. Mergane ana sebagian instrumen sing ora muni. Oh. Ngono. Ha ora muni, kempul kok dikuku. Ah mesti bengak, embeng. Ge ngono ya, Tru. Heeh. Ge sungge. Nah. Ketuk asale saka. Oh jatil wae apa piye? Wah, ora diantil ora minggat-minggat. Iki wektune selak entek khusus BWKS Jabodetabek tak luwi 2 menit. 2 menit iki. Yo. 2 menit suwe lho. Wah iya. Biasane meng lo. Apa to, Pak? Hah? Napa? Ora ngerti aku. Aku ki sing geger ki kameramen, streaming karo sebagian dolop-dolop. Mek guyu madange rong piring. Aku ki ming manut kari Rama. Kanca-kanca mburi semangat lho. Takun tak genjreng, takun tak genjreng, takun tak tralon tak jeng. Ngono ki nek ora dijogeti jan ora. Ah biasane sing joget iki toples iki meneng wae kaya wong ora duwe gairah ora. Wong iki digoleki sing imbang. Oh. Apa? Sing imbang. Dapure, Gong. Elisaya wae cilik mungsuhe gareng. Wah. Aku kudu golek sing pancen otot kawan balung. Gawat. Otot kawan balung sapi tenan. Heeh. Ana sing urung diaturake ya, Kong. Ayo, Tin. Ya. Nah, iki wis pokoke wis istilahe wesi iki 16-an. Wes. Wesi 16 niku sing kaya ngapa? 16 ki wesi gedhe nek dienggo cor-corane kuat. Heeh. 16-an ulir. Ha iya. Mbah aku radong. Ora dong kowe ora ngerti bangunan kok. Ha iya. Nggih.
Nek Elisa mau ki Napa? 10-an. Oh. Hah? Nek Ayu ki 16-an ning tanpa ulir. Oh. Blujur. Ayo Mas pancen. Dewe-dewe kok ana pamundutan. Ya, ki tak wacake ya sekose sabar. Oh, kok sik ya. Penonton sing arep sabar. Ya. Wis do ngangsek nguyok-yok panggung barang. Nek ora tak ndake wis kacau iki. Pertunjukan iso mawut. Ha iya. Assalamualaikum sugeng dalu wilujeng dalu. Pak Bagong, Pak Dalang, saya Ahmad Farid tunanetra dari Pringgoboyo, Maduran, Lamongan, Jawa Timur. Minta lagu terserah. Sing nembang terserah. Saya tidak nyawer karena saya tunanetra. Oh iya mesakake ngono malah. Diaturke Tin. Ya, kanggo Mas Farid saka Lamongan. Ya, nembang apa? Pikiran sing kira-kira kowe urung tau ngaturke nang wayang Sliman ki tok pikir tenan. Aku urung tau nembang apa upamane ngono dadi spesial. Iya. Nggih niki ulang tahun PWKS Jabodetabek nggih. Jabodetabek. Kaping kalih. Heeh. Enten salame ketoke. Salam piye? Oh iya, kok sik mandeg sik Tin. Heeh. Ki ana video sing arep lewat. Oh iya. Saka PWKS Jabodetabek kok ndak malah lali. Heeh, ndak malah dhewe diseneni engko karo kanca-kanca PWKS Jabodetabek. Ya monggo, tim streaming silakan mengupload videonya. Video. Monggo. Tak kira ya video apa lho sebulane kok. Hah? Tak kira video napa. Paling ora ki tak kira ki sing mengucapkan ki kemendek. Tawa Bapak Menteri ngono kok. Wis, rupa ora pas dilebokke nang TV do dilebokke. Ah iya. Apa tumon potongan kok kaya jaran. Rambutnya blendrengi pocok. Ngono kok. Wah. Tete jaran to, Pak. Kowe barang yo ngapa Tin? Lah aku lagi ra ngerti lho, Ming. Dinggo iki ngucapke niku pun suwe banget lho video niku. Wah, ya wis. Kok lek ketoknya lagi saiki ya. Maksudnya lek gawe wis suwe kok lagi saiki metu. Ayo biasane ya sak ngono kuwi kok ya. Iya, wah jan. Wah, ya wis ra apa-apa iki sing ngucapke kanca-kancane dhewe. Heeh. Saka tim Arbot Laras. Iya, weh. Aku arep nembang apa? Heeh. Kagem sedulur-sedulur PWKS. Nggih, Slendang Sutra Kuning nggih, Pak. Kuwi malah rung metu kuwi. Heeh. Ket wingi meng Slendang Biru. Kadam tasma aku nyawang Slendang Sutra Kuning. Udu kuwi ya werya. Heeh ya kir cengelmu kuwi kok. Kira ora Kakang nek kurang ajar. Bawani. Kowe? Nggih. Bawani apa? Ya. Ning ngepek nggih, Pak. Bawane ngepek. Asakarmu. Asmarandana, Mas. Asmarandana. Ya, Asmarandana iki. Ngagem Ali itu Bagong iki nek aku sing nembang ganggu terus lho. Aku nek ora diganggu ya kaya nyorah-nyorahke kon ganggu ya. Lah aku wis santeng lho, ket mau ora nyempaluki lho. Aku kene ora ganggu kaya piye ngono. Heeh. Aku pertama kok ngagem aku ya ali-aliku pamriye. Udu kuwi Asmarandana. Nek kuwi rak langgam ali-ali. Ya wis tak menang. Ya. Ngagem slendang sutra kuning. Sriuning.
Mepo. Minangka tandha mata Tanda mata ya tanda mata utawa kenang-kenangan. Wah, iya. yen ta aku tresna kowe dek biyen sumpah prasetya Dek biyen aku nyilet duwite. Wah, Bagong menengos iki ta? Nalikane ana Buta. desa Nalika desa Trawana. tegane kowe ning aku Mesti ora nyaur. Ah iya. Oh, kuwi perkara tresna ora nyaur. mbok ya eling Mbak ya, Mbak Bagia. Desa mono Pinter sing nganggeti. Iki sing nganggeti ra kenal karo Mbok Jawa mlebu nang cakepan kok. kok saged Mbok Jo sapa? Sing dodol mburi asam kayu lho, Tru. Oh. Wis mati kok. Mbok Jo. Nang ngedoli tangane gudik. Ih. Anjir. Ayo. Selendang sutra. Kita sih aku nganti lali. selendang Oh, heeh. Selendang sutra kuning tanda mata. Aku mengono terus ora. Yo, aku pokoke rada lali kok. Yo, selendang sutra. selendang Wis ngerti? kok selendang Ra iso. wae mau Aku lino ngendang. Oh. Selendang tak. ora ono ele Heeh. selendang ele nang ngarep ora nang mburi Aku nang tengah. Oh. Yo. Mas gitar dindingnya aku ndak clearing kok. Ya, Ah. ngono kuwi lho maksud. Nanina, nanina, na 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 ne. Nanina, nanina, na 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 na. Getuk asale saka. Oh, jadil wae apa piye? Wah, ngira diantil ora minggat-minggat. Iki wektune selak entek khusus BWKS Jabodetabek tak luwi 2 menit. Wah. 2 menit iki. Yo. 2 menit suwe lho. Wah iya. Biasane meng lo. Apa to, Pak? Hah? Napa? Ora ngerti aku. Aku ki sing geger ki kameramen streaming karo sebagian dolop-dolop. Mek guyu madange 2 piring. Yo. Selendang sutra kuning
suwun Mbak Tatin. Heeh. Kok ora joget, Kong? Aku rada gelo nggon pas irama alus mau. Mergane ana sebagian instrumen sing ora muni. Oh. Diwiwiti sik. Ayo, monggo Mbak Ayu Purwalestari. Yo. Monggo Mbak Ayu jemeneng. Ah, jan wah. Ah, iya. Telung dina prei ya ming gulang-gulung. Ala areng ngopo nang omah ya? Anggris nang omah katokan kolor. Kaosan rambute awul-awulan kae. Sing lanang nganggo singlet. Katokan kolor mongko bar mangan upane isih nang isor irung kae. Wah, jang wangun kaya kulawarga keserak. Dapurmu. Sia-sia banget ta, Pak. Hedat. Angin manuk siji puter. Ayo wis. Anggere ana daya ming ketek gur ketentak tabok. Manuke mencelat sprene ramune. Kuwi senengane ya ngrusak kelangenane. Niki mboten muni lho nika. Abenengne wae. Oh pateni ngopo, Pak? Ngingu ra ya Cak Rawa. Lho. Cak Ijo. Gleling Cak Dikin. Ah. Kayak kandange iso nembang cinta tak terpisahkan. Kayak kandang. Sritenan Ndangi remuk. Wah, pokoke. Lagi tengok-tengok santai begawan abiyasa metu. Gruyuh. Sinten niku? Bapakne Kisman. Pak Marjo e. Mlebu metu.
Ya wis ben ora apa nggo hiburan kok ya. Ya hiburanku ya ming dolanane kanca-kancaku ya. Heeh. Aku dolanane kanca-kancaku senengane mlebu omah nilai pawon. Oh. Tak ingon, ora ana apa-apa. Jangan bayung-bayunge sithik. Duduhe akeh banget. Ya wis ora apa-apa to. Iwake loroe diciduk mlayu rono, ciduk mlayu rono. Aku ya iki kiwak urip apa mentah to iki? Kok endok terus. Ya. Neno. Ya, matur sembah nuwun Pak Purwanto sing sapa Purwadi sampun rawuh wonten ing lokasi. Apa ora kokean wong terus? Ora apa-apa. Pokoke anggere jaga jarak. Social distancing. Apa terus? Social distancing. Ora cetha lemu. Aku nek cetha wedi nek kleru. Aja suarane ya apik tenan nek dimatke tenan ya wah iso antuk-antuk tenan kae ya Geng ya. Oh wis turu. Lah kita mongke antuk-antuk kok wis. Wah, bocah iki anggere krungu ana wong nembang pertamae kok wis turu lho. Menengke wae reng rasa digugah ndak wong gugah wong turu ki ganggu kemerdikane wong. Bagong ya kesel tenan kok. Raine wae ketok. Ben, mengke wae. Nyangking bokor. Nek wis ngene iki wis turu kepati nek ngene iki. Wis ora bakal iso diganggu, mbok kowe bengok Srobati ora bakal tangi kok kuwi. Kencanane Iki ngorok kok werna-werna ta iki. Wangune lagi ngimpi kok ya. Pacar kerah ya. Sekaten. isi Ngimpi nek iki, cecok ngimpi, ketara mecucu-mecucu iki. Waduh. Wis ben aja diganggu wis ben. Waduh. Merucut e. Apane? Wajan. Ngantuk ta reng kowe? Ah ngantuk ora. Ngarani aku to marahe. Wis ben. Sandang kelawan Pangan
Kok lehmu turu nganggo pakpok ngopo ku? Ngimpi. Oh. Tinju. Wah. Anggere kesikat ki suarane mak cepok. Mungsuhe. Edan. Heeh. Mungsuhe sapa? Penduduk dunia lho. Sapa? Mek tisu. Mek tisen kok mek tisu. Mek tisu jejeli cangkemmu. Ya iku bagian nipun wong elek, wong melek. Elek ora. Rima awas kendange langsung duncalke ndasmu ki kok dicucuk iya Keji ya, Tru. Apa? Sambung wancin dalu ki Pak Tumiyono uga saka Mas Anang saka Jakarta Selatan. Oh iya, wis transfer. Oh iya, sing nyekar Mbak Ayu tembange bebas. Caos sisisan sambung wancin dalu. 1 kali dayung. 2 telek terlampaui. Pulau. Anggere troco-troco tak antil. Belajar sing apik. Telek kok metu nggon gara-gara. Aku iso metu telek ora. Ayo nek ra pas gara-gara. Oh, suatu saat sok pas gara-gara cilaka kowe. Ya. Sing gedhe Iya. Melong. Berarti sok tanggal 20 Juli iki ya gagal ya, Reng. Ya ketoke Jakarta durung iso dibuka untuk pentas kok, Tru. Heeh. Jane nang ngono sapa, Tru? Ditimbali karo Pak Kondang ning Bekasi. Sing tanggal 20 ning Bluro diundur Januari 2021, terus sing tanggal 20 Juli iki jane diisi karo pepundhene ade Pak Kondang. Wah, Jan. Sabar. Gusti iki Maha Adil, Maha Murah. Sesuk kowe entuk ijol akeh banget. Ning ijol ki nanti? Tegese entuk ijol ki, wow, komprong sisan kowe. Ora kena nesu lho, Tru. Bagonge didapuk supaya dadi wong bloken.
Anak aku wong pinter. Lucune nanti? Oh iya. Ora. Yo, wedan suarane ayu iki gokil. Waduh. Waduh. Gokil iki apa? Gokil iki iwak nggon sikil. Kae kikil. Kae kikil. Ya yuk. Wah, stop bro Bagong. Kang Mas Kamra pisan-pisan bae reng engko men wektune nyandak mergo iki pamundutan lagu isi ana podang kuning. Heeh, engko ben sapa jenenge kabeh iso komanan ya, Tru? Iya. Anonen Endah boyo. Ya wis ngono lah terserah. Mendah boyo yen pasida urip lan Bang. Tak kira nek ya matur nuwun ya yuk tak kira nek salah ling ngendang bul pinter. Guru karaoke. Iya. Kleru, guru karawitan. Heeh, guru karawitan. Duda, dudu. No, duda, oh, nek suwuk ladrang gong. Oh, jukuk kenong loro. Weh, nek telu ndak konangan. Oh. Oh, caedian lah. Nek buka ketawang irama loro. Irama siji sik. Tak ketak dung dang, tak dung dang dung dang dung da dung da dung da dung da dung dang ketak dung dang. Ngopo banget ngapa kuwi? Ngendeke irama ki ngerem ki ngono kuwi. Oh. Aku wah kowe ora nyeni kok kowe ora. Iya. Ayo ganti Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Engko ndak selak Bagong cerewet wae. Tak kedak tunda. Tak tunda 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 kedak tunda ketak
ta. Mesti meleset ta. Tuak. Awak suwe-suwe jengkel karo. Apa ta? Kuwi ketawang made in new. Pahal. Palapa, new normal. Heeh. Ayo, Sa, jumeneng, Sa. Nggih, jumeneng, Pak. Presiden saka luar Jawa. Oh. Maksudnya dibuangne ora saka luar Jawa iki saka adoh. Ki pancen ya lagi in. Oh. Nekeran dengkulmu. Nekeran. Ngeteren. Apa? Ngeteren dudu nekeran. Ngetren pedok goblok ora. Ngetren kok nekeran sing ngomong ki kowe kok ora. Ngetren. Heeh. Lagi naik daun. Oh. Iki naik daun. Liyane ya naik daun. Daun sirih. Ah iya. Keset dong. Lambene Elisa Hila. Lah ya nggo keramas mbok jajalan. Heeh, rambutnya marah. Rambute kasam. Kaku ya rambutnya ya. Iya lah. Wah. Heeh. Niki napa? Niki Mas Ginting. Ah, kowe mesti wis tepung mesti Mas Ginting ki ketua anu PWKS Jabodetabek. Heeh. Mas Ginting nyuwun menapa? Podang kuning. Oh iya. Masa manuk terus to, Pak? Ora apa-apa karang senengane kok. Mbok liyane manuk liyane. Aja wis kuwi. Kan mau ana tembang kangen bareng. Ya wis kowe arep ngaturi Mas Ginting apa? Nek Mas Ginting ki mesti mung manut. Oh, nggih, wonten nek mboten podang kuning tembang kangen. Ya, tembang kangen wae. Nggih, kula celimenan ben dina kok manuk podang wae ya. Oh iya nganti tele-tele. Nganti ndase ra iso jejeg. Anggere dikon manggung malah ming klupuk. Heeh. Iya, mbok manuk apa lah ngono. Tak gawe tembang manuk trotokan. Apa Pak Gatot? Dudu Pak Gatot. Oh. Parjo. Apa? Sing siap 96. 96. 86 ya omong 96. Ben iki. Iki bawane mboten apa langsung. Tembang kangen bawane ah. Ya. Sing dina Minggu kae ta? Oh, mboten niku lali janjine. Oh iya. Lah iki engko apa? Mengke sak ontene nggih. Ya aja saknane. Sing penting dibawani ya. Kok njo ming saknane. Niki bawane Pak Mantep mawon. Kok ming saknane kaya wengi-wenginan. Hah? Emang nek wengi sanane. Ya. Ya sa. Manahin keteman menyang. Kowe lha iki kok rada nyolong pethak kowe. Bawa apa iki? Bawa iki nanti napa nggih niki damelane napa yang bikin Pak Mantep. Oh. Mantep Sudarsono. Wah, Pak Mantep Sudarsono. Mantep banget. Mantuh ngaten muncrat. Ora Mas Likit ra kena, aku ra kompeten aku. Wong kang ayu Pepunden-pepunden kanca-kanca dalang ki anggere muni nang dalem terus do ngrakit tembang, ngrakit bawa ya terus. Heeh. Apa dak aku? Aku spray telung dina ya sing entuk telung kandang pitik. Lah kira gawe apa tembang bawa ya kae kandang pitik. Kae kandang pitik. Weh, kuwi nek dinggonge iso anak-anake kutuk-kutuke. Heeh. Iso didol. Ah iya. Pokoke anggere obah lah. Oh iya. Terus susah lamun
kedah sumanding senadyan hamung sedelo nambani sesameng ati Gong. Nah, ya mangga tibake tembang angen Mas Ginting. Ya. PWKS Jabodetabek sebagai ketua. Ya, padha ra. Ah iya. ketua apa nek Mas? Ketua pemuda Karang Kadempel. Ya mangga, dados. Andri wis
Nah, yang kedua. Matur sembah nuwun. Wah, gareng jan le pegijikan mempeng tenan. Aku ki Pritenan nang tasih